Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustofa wa khususon panjenengan Kang Samirawu, sak putune muga didadosaken tiyang sing bejo akhirat, slamet sedane bala, barengi panjang umur, rezekine baruka. al-fatihah sunnah mahali lakrim mahalikam iya akan abu dua iya akan astani jinnah sirotol mustaqim sirotol latihan alhamdulillah kata sing haji niku ngaos Nabi Ibrahim sari Nabi Ibrahim ada sing dilampai kali segini umat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam contoh panjenan sedoyo contoh ini apa Nabi Ibrahim geniku ibadah haji niku termasuk Syariate Nabi Ibrahim kurban Mari sunat ya ngetok dan sebagainya termasuk niku syariat denabi Ibrahim. Tapi nek kurban nggih mboten oleh no sapi sing loro, wedhus loro derek nggih. Kene nang lo, sapi loro kenek nawene meneh. PM PMK nggih mboten sah niku digawe oleh. No niku boten sah Adi sapi nek loro contohne mangkin kata sapi loro nih kok niku digage kurban boten keging alias boten sah didamel kurban Kurban korban ngoten kudu sing se dan sebagainya pun bon. didawaken tengene kitab Durosihin halaman 1 tuju78 Nabi Ibrahim niki benttaune urban mendo wedhus sewu wow, wabuh bentahun sewu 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 ampunan lalambune pinten 300 bentahun dere pinten pun bon, Sewu 1300 untane 100 abuh pinten bentahun akulah kula botan boten saumur paribasaning nggih pisan mawon cuk cukup lanet Nabi Ibrahim niru Nabi Ibrahim ben, tahun men untuk nama namanya satu waduh sewu sapi saat Telungatus Yotep ya tebal dunia ini pun ada apa katene ini kokot pun lo ini kita Ken Nabi Ibrahim mengatakan wongnya soge soge so, masalah nek mboten soge mboten sakit ngelampain apa korban Ya kurban perasaan mawon napa no, jenenge. Nggih pun ngoten dherek kurban perasaan na, ya. Napa no, jeneng niku. Bon, no, pun perlune kurban ditama tumpakan ben janten akhirat. Ngoten no, dherek nggih. Ngoten nis batir lembu kangge tiyang pitu. Lah nek e unta kangge tiyang pitu. Lah lembu anu mendo kang yang set tunggal gitu waras sing kuat kaderek gitu pun bon, ngoten Nabi Ibrahim tiap tahunnya ngoten iku um. ngomong panjang Nabi gitu suge nggak ngoten suge ya no mungkin nge. Dike ibadah dikembangun sapi turute pun bon, masalah sukinya nyambut kayak gitu dw derek enten sing tani enten sing dagang sebagainya niku jenenge pancibakate Kyambek Kyambek didawaken ten kene Quran innasa yakum lasatta sak temene usaha iro kabeh iku beda beda enten sing usaha ini ambek tempe enten kalane gawe tahu enten kalane ngus sapi enten kalane tani dagang enten sing kalane nggih macem-macem lah berbentuk macem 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 wong kewan lan macem-macem kok carane golek rejeki kalau delok kala nopo napa mau monggo nggih kalau mau niku sing ana sarange niku lho laba-labang ya Uh, ngarani kulungi kalau mau ngonggo, saya mengarini apa yang mana? Podoma apa ini pun kalau monggo ini kalau monggo alias laba-laba ini, -laba kok laba-laba sih bener kan ini masang jaring walor ngedul ngalor ngedul dibentuk jaring ini ku gak ikhtiar merek marwis jaringe jaringnya dinten, no pinggir anak penggir ikhtiar menungsum mungkin namun ikhtiar Allah sing menentukan manusia hanya usaha Allah yang menentukan al-kasbu minal abad wal masyu minallah adik kawulo namun usaha gai jaring sulit dinteni ngoten ya dinteni

estiar ambek Diwacak diwaca napa niku surat waqiah amune waqiah durung mempan ambek selawat nari narian naria dhisik maringono surat waqi ah, kok gak kabul-kabul ae -kabul nggih didolno surate sawah nggih beres e lho sing penting ono wae Insyaallah cepet mungkin, waduh. Ya iki gak ngejak soge iki, ngejak boyar iki. Amurate sawah. Gak pas ayo no apa ini, nih, oh, gak dene mempan nenggeng ya. gak mempan-mpanane. Ngendonga nggih tiar. Nggih pun sak iki ndonga tok gatek tiar nggih pun ngoten dere. do'a ayo bane meledos, adae Al Fatihah. Prasaku loh tetep bolat nggih tetep bocor nggih. Mo sore ban blados di Fatiha Al Fatiha. Tingo tentah. Nggih dan ikhtiar ditempel. Lah kan nek ndongo ikhtiar iku jenenge bane blados gak ditembelno tapi di Fatiha. Kira-kira nggih tetep ngimpun, no, ikhtiar-ikhtiar, ngerti-ngerti Nabi Ibrahim ngikhtiar, nah Nabi Ibrahim ini asal juluk utawa predikat, kholi lulloh. maknane kekasih gusti, Allah, pun, malaikat matur, dan gusti Allah, malaikat, kok protes ngimboh, dan namung tanggelet, ya nopo malaikat, Gini kolatil malaikat ya Robbi innalahu malan Wawaladan wamroatan fakayfa yakunu kholilan laka maahadi ah hisawagili langit gusti Nabi Ibrahim niku ku masalah repot ambek dunyone dunyone sak mperyek, sapi sak mperyek. ontone sa breg napa wedhu sa breg duweke sa embreg wane jamaah ana ngakib jama senenan bak balik doa dhuwit doa wa we wa -we doa do. sepura sepura swarga apa dhuwit ngoten lho yae doa niki yakno gusti wong nabi berben dinten ki repot ambek tegale repot tambek sawai, repot tambek dunyone, repot tambek napa male, sembarangan wes. Wah niki Nabi Ibrahim, buat Nabi Ibrahim ini. Pak Ibrahim selasa senen ni. Eh akhirnya Gusti Allah Taala latang duru ilah abdi wala ila malihi bal ila kolbihi wa amalihi. wa laisa fi qalbi mahabbatan ila ghayri dawe gusti allah ten malaikat kat aja didelok rupane kat nek delok kawul aku aja didelok dhire wajahe kat ya aja didelok polane semdunyane saem mbakno dunyane saembreg duwe saembreg brek brek brek, brek. Mbak neng ngono nu atine tetep nang aku. Mbak nengoten sene nan yo istiqomah manakipun yo istiqomah. Iki Wak Ibrahim jenengane nengoten. Oh, no, mbak neng wis gembel gaduh enyangen. Enyangen. Ngrebot iku Masalah yo nopo arene. dunia ini gak cuma mental ngono lo istiqomah ibadah nang engson kamu pun dari waduh jaya pak senek senenan kulong ngoten jaya waduh saja aneh ayo ngoten gak gini matur suwun ta tiang derek nek didelok modele kau yang berdikas modele baik senenan istiqomah Ba, Iberi dan Abuh gak cocok ambek napa nih bang? Dohiri Nek dohiri dunyonya samper koyo kali ibadah Bae wiridah nih Isti, Koma Ah orang ne kata, nek kata Meste Nek didelok dohiri kecelik boleh Petik Kesendal boleh Kadal Kecelik-kecelik Semenjak ya no buare. milo nek delok ojo dohire balik didelok nopo hati atine tetep nang gusti Allah bagaimanapun dunya lo derek nge dunya niku temennya ni no sanes tujuan nge dunya niku tujuan sarana sarana niku nopo alat kangge ngeteraken kekarepane ati. Contoh. Saman tumbas montor, ana sing regane 50 kejuta, ana sing 250 juta, ana sing 500 juta, ana sing sak M, sing rom M 300. Tumbas tuku motor digawe senen. Nah, Motor di parkiran, wong ngemu mas masjid. Motor digeng ke karepan nih kilu. Lama sokati motor lima ruk parkir ke rumah jeda. Hei boh tenang ya, lo berarti sarana bukan tujuan digeng noto anae dunyo digeng ngondok noto anae dunyoh di rabe no dunyo. geng raben no ana e dunyoh geng kuliah dunyoh geng bangun masjid dunyoh sarana kangge ngeteraken ngetraken nopo sindikar paken atine nyatane montori walaupun rong rong em kak dilebok no masjid di teleparkiran tiange jamaah senenan. Nggih kan ya? Oh nek ngono bukan tujuan-tujuane nenan Montore hanya sebatas napa? Sarana. Donya gentenan lho Derek. Donya niku gentenan. Buktine dhuwit saiki dicekel kula. Mene cekel e, e, e. e, si dhuwit, cekel si dhuwit, cekel si dhuwit. Ah gentenan se donya niku. moso dijeketem terus gak didol gak dikulakno niki napa macet ngengeyan wae menya no apa nggih macet kulaan tok wis didol duweke gak dikulakan wis mbuh uyar tok niki ngoten niki jenenge donya ngoten gentosan genten nan saiki dicekel niki meneh dicekel kono meneh cekel kono gak kulaan kono didal kana engko ten nggih. Lho, ngoten lho derek nggih donya nu gentenan. Pun bon, muga-muga diparingana donyane barokah, manfaat kangge noto anak putune bejo donya akhirat. Al Fatihah.